Oke, aku nyampe bos, bos. Lah dagangan wingi orang payu jeblok piye wingi? Aku ki terakhir kita siki lho. Nek jeblok ya rasa dibayari lho. Wong kan jo percaya karo foto karo gambar real apa nang iki lho, Bos. Kok kuat menawi bahane apa to Mas Wi? Iki mereknya Bigland Full Pair bergarasi 15 tahun. Iki komplit nggo targa 4.800.000, Bos. Komplitnya karo apa komplitane iki? Ban. Heeh. Ya, 160 kan 2 meter jati. Ya. Terus karo komplit matrasnya lho. Mereknya Bigland. Tak bonusi bantal karo guling. Nah, bonusnya bantal siji, guling siji 4.800.000. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah engko bayarnya COD. Barang ora sesuai, ora kayu jati, aja dibayari. Nek pesen piye iki? Link pemesanan di bawah bio profil. Digital Nusantara, langsung hubungi nomorku di bawah bio profil. Wis penak ae. Oke, Bos.